Oh, ini bener mesum loh ya. Katanya Hamid baik pangapunten ingkang agung panjenengan sowan boten kaula tinggali sowan wonten dalem Bapak Darmi menika wonten kawigatosipun punapa Mbak. Aku itu lakon banget aku takon menapa iki baik-baik kok. Iki baik kok masakan. Masak selama ya. Jadi menapa bakal kok dimot kowe. Mbah. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung, mbok bilih bola kanca niku wau guyon boten ngajeni panjenengan nyuwun pangapunten ingkang agung. Panjenengan budi-budi kula matur sembah nuwun. Rawuhipun panjenengan ngersakaken punapa kersanipun sesat sekseni kalian Bapak Darmi. Mbah, iki krono wektu niki ya wis dalu. Iki ya ana bola kanca jaranan ya ana, remong ya ana, aku ya matur sembah nuwun sampeyan wis teko kene. Nuwun kandungane mawon muga-muga boke nggak meteng ya, Mbah. Oh, heeh. Sampeyan panestoni. Boke meteng lho, Mbah. Amin. Muga-muga pendongane sampeyan dipun ijabahi karo Gusti nomor ben dumadi. Nggih, heeh. Saiki ya, Mbah, aku ya tak jaluk lega lilamu, sampeyan ya wis bungane boke. Lek aku sak bola kanca ya didongokno muga-muga rezekine ya lancar, tanggapane ya akeh, khusus Mas Nana ya kabeh. Wis pokoke lek boke wis meteng sampeyan gelem teko maneh ya, Mbah. Tanggal belum pokoknya. Oh nggih. Aku ya njaluk. Aku arep teko. Besok umure lebih pira, Mbah? Nomor apa sih karo rekan kontek nomor sandal apa nomor sepatu? Nomor apa kan? Besok aku aja aku sudah mesti ngomong. Ora apa-apa. Lelek paling ngono kok oleh kabeh. Lelek kene ya syukurane iki kene ya dulur-dulur kene iki cara-cara iki gara-gara keneng apa sih jenengane jarane sing disapin disontek sapin ngono kae lho. Sapin. PKN. Sapin. Apa lho sing PKN, heeh, aku penyakit apa? Kuwi kan wong warga Bandung Rejo cara iki kesusahan. Ya ora Bandung Rejo tok kabeh seniman ya ngono. Iki ya nek ana nomor sing kira-kira niki meniki metune iki 8 angka sampai 4, nek 8 angka iki. Nek 4 iki. PMK. Apa kuwi? PMK. PMK iki apa? Ora PKN kok. Lah kok PKN? Lah aku iso mau PMK. Contoh. Betul. Ya wis, Mbah. Iki wis matur sembah nuwun. Terus ping bakalan ana aku dikon. Kok aku datang lagi. Aku datang kene. Blangkone ditekok. Blangkok goblok. Hai. Aku merem apa melek? Merem. Aku merem sik. Aku merem madhep kula apa madhep kidul? Iki dadi tandane. Lho nek aku iki madhep ngidul aku madhep kulon lho. Madhep kok nandingan iki. Ya wis. Kita kok. Aku tak nambani iki. Ditambani saiki apa engko? Saiki lho. Sampai
aku ayo. Oke takut. He. Ini tanda tangan. Aku tak nambahnya kok tambahno kaya sing anu. Saiki Mbah ya. Heeh, aku nyuwun idune sune mugi yo NNC karo bolo konco iki tanggapane yo tansaya laris. Bapak Darmi sabubare acara iki yo tansah dikai rezeki barokah berkah, rezekine tansaya lancar. Ya, panjang umur. Heeh. Amin. Pokoknya syaratnya. Syaratnya apa, Mbak? Baik, dengan kalau Pak Darmaji enggak. Hah? Engko lek Mbak Darmi munggah kok jatah iki engko. Ya saiki kok, baik udah balik iki kok. Mbak Darmi monggo, Bapak Darmi. Monggo, Pak Darmi kok Dan apa-apa. kesuwen lagi ngomong sampai sawer. Wis lakon saiki. Bah. Lek gak lakon gak tak bayar kowe. Kowe lakone ora. Kali kurang botol dia ngene iki gila. Ayo Pak Darmi. Pak Darmi. Boleh bicara Dulu ae. Enggak dulu. Heeh. Ben tak balik iki. Ya aku sing lakon iki. Mbak atur mbak. Di Pak Darmi syaratnya lagi.